Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-musannifu al-muallifu asy-syekh Al-Kiai Muhammad Shalih As-Tsani Bungah Gresik rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa a'adha alaina min barakatihi amin. Dalam kitab Risalatus Siyam niki buka halaman 15 nggih. Halaman 15. Niki sing diwaos mangke kitab karya ulama saking Gresik nggih. Kiai Muhammad Shalih As-Tsani. Niki beliau salah satu ulama dari Bungah, Pondok Pesantren Bungah, yang luar biasa ngalimnya, luar biasa jasanya dalam penyebaran syariat Islam, penyebaran keilmuan di daerah, terutama daerah Jawa Timur. Banyak murid-murid beliau yang nyebar ning pundi-pundi. Namung saderenge mulai ngaos kitab niki kula badhe ngemutaken niki sekedap malih Ramadan, ya Ramadan alal abwab, ya Ramadan sudah di depan pintu, sedulur engkas. Kita meh kerawuhan bulan suci Ramadan. Jadi di bulan suci Ramadan nanti kita bisa memperbanyak ibadah dengan puasa, dengan tahajud, dengan sholat tarawih dan ibadah-ibadah yang lainnya, termasuk membaca Al-Quran. Niki dipun nasihataken dening guru-guru kawula menawi badhe bulan Ramadan niki ya jangan sampai mulai ibadah iku napa supaya Ramadan tok ampun, tapi harus dipersiapkan mulai saderenge Ramadan, termasuk dinten-dinten niki dilungkas Ramadan iki kudu dipersiapke ya, kudu dipersiapke. Nah, diantarane persiapan niku napa? Yaiku adalah ngendikane para ulama at-tahliyah qabla at-takhliyah qabla tahliyah. At-takhliyah iku napa? Ngosongke utawa ngresiki. Ya ngresiki awak sangka perkara-perkara sing elek. Ya, niku kudu didahulukan sebelum berhias diri. Ya, besok ning Ramadan niki mulai bulane kita bulan berhias diri dengan amal-amal ibadah sing apik-apik. Lah sadurunge Ramadan awak kudune wis resik. Ya. Jadi awak iki atine kudune wis resik, terus badhe niku engko ning bulan Ramadan niku iso ya mengoptimalkan, memfokuskan diri untuk tahliyah atau menghias diri. Nggih. Nah, carane pripun? Carane iki senake akeh dosane ya sing akeh istighfare, ya ditobati. Ya Allah, nyuwun agung pangapunten. Tobat niku syarat utamanya adalah an-nadam utawa nyesel. Nggih. Nyesel terus gadah keinginan mboten balik malih teng dosa niku. Ya, kena kesalahan kados ngoten. Terus badhe niku ya saling memaafkan antara satu kanca dengan kanca liyane. Nggih. Jangan sampai ada perasaan ya dendam, dengki. Supaya napa? Supaya mangke di bulan Ramadan niki bisa saling menguatkan dalam ibadah. Nggih. Niki ngoten nggih. Terus ya kudu apik-apikan kabeh antara satu dengan yang lain. Ya. Termasuk napa ngresiki ati sangka perkara-perkara sing mboten sae. Ya. Termasuk napa malih ya latihan njaga cangkem. Nah, iki biasane sing kulino ghibah, kulino ngrumpi ya. Niki kudu latihan jaga mulut
luweh-luweh di siang bulan Ramadan. Nggih. Di siang bulan Ramadan niku wonten beberapa perbuatan sing saged nggugurake, saged mbatalaken pahalane puasa. Di antaranya adalah napa? Nggibah atau ngrumpi wong liya. Nggih. Nah, niki kudu mulai di stop mulai saiki. Ya. Ya, terus dan macam-macam perkara-perkara elek niku ya kita azam sekuat tenaga semoga-moga Ramadan niki kita iso mandeki perkara-perkara sing elek-elek niku. Ya. Ya, terus bisa memperbanyak ngamal-ngamal ibadah, amal-amal sae di bulan Ramadan. Ya. Sing biasane ya rasa-rasa ngaji bulan Ramadan ya ngaji sing temenanan. Sing biasane rasa-rasa maca Al-Qur'an, nggih sebisa mungkin di bulan Ramadan maca Al-Qur'ane kudu sing lancar, sing bagus. Iki momen nggih. Momen supaya napa sampean niki memang bulane bulan ibadah, momen iso mbok optimalno ya kancane ya akeh, wektune ya pas. Dalam mengoptimalkan napa sing gaspolno tek ngibadah ngoten nggih. Terutama maca Quran barang nggih. Nek biasane niki hari-hari biasa selain bulan Ramadan rasa-rasa maca Quran ya sebisa mungkin ya di bulan Ramadan niki sering-sering maos Al-Qur'an. Sing kadang maca Qur'ane seblegak-blegu niki kesempatane sampean. Ya mumpung datang bulan Ramadan sebisa mungkin ya terus. Ya plegak-plegu niku gara-gara ora tahu atau jarang-jarang maca. Nah, nak sering maca, sering latihan maca, sering iku maka ya cepet lancare. Nggih. Cepet lancare. Ya, syukur-syukur diusahakno nggih. Ya, diusahakno kudu duwe azam. Kudu duwe keinginan kuat. Ramadan ini minimal 1 kali khataman Al-Qur'an. Iki aqallul qalil, sithik-sithike perkara sing sithik ya 1 khataman. Ya mosok di bulan-bulan liya ora tau deres terus bare kuning Ramadan blas ora deres. Ya minimal 1 tahun sekali khataman lah. Ya teng bulan Ramadan. Nggih. Niku ngoten. Lah para ulama-ulama do biyen niku kadang di bulan Ramadan niku iso khatam nggih. Iso khatam 2 kali khataman, 3 kali khataman. Niku nggih wonten kathah sing ngoten. Dados setiap 10 hari sekali khatam, 10 hari sekali khatam. Ya, jadi 1 bulan niku ngatamke 3 kali khataman Al-Qur'an. Ya, bahkan ada yang lebih luar biasa lagi. Kados Imam Syafi'i niku khatam 1 bulan niku per malam khatam 2 kali khataman. Atau per hari 2 kali khataman. Ya, berarti 1 bulan ya 60 kali khataman. Niku wonten sing kados ngoten. Nggih. Ya, iki usahakno kaya ngono. Ya kudu napa sing terutama sing durung lancar sing teng maca misalkan nggih iki Ramadan iki momen untuk sampean deres terus ya nglancaraken mbah hafalan mbah bacaan nggih. Nah bapak niku nggih niki diantara tirakate bapak-bapak kula Pak Mudasir sampai sak menika nggih ibu nggih juga sampai sak menika 1 bulan sekali di bulan selain bulan Ramadan ya 1 bulan sekali niku khatam. Jadi 1 hari niku 1 juz, 1 hari 1 juz, 1 hari. Niku pun kelakon 20 tahun lebih ya. Jadi 1 hari 1 juz, 1 hari 1 juz. Ya, 1 bulan khatam 1 khataman. Niku pun kelampah 20 tahun. Ya, sampai sak menika sejalan terus. Ya. Dan niki
muga-muga ya iso nular ning kula sampeyan kabeh ya. Nah, terutama engko nek wis do apal mbak-mbak niki ya ndrese ya aja satu hari satu juz, ya kudu naik tingkatan ya 1 minggu 1 khataman, 1 minggu 1 khataman. Nggih. Nah, kebiasaan para ulama-ulama di Yaman di Tarim niku ya setiap Kamis Fajar niku khataman Quran. Nggih, khataman Quran niku artine napa? Ya wis duwe deresan, tiap hari duwe deresan pas wayah Kamis Fajar niki wayahe maca khataman. Nggih, wayahe maca juz 30 sing khataman niku. Niku kados ngoten. Ya niki namung pepeling pengingat supados ya iki iso meningkatkan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Ya diwaca. Alhamdulillahi alal in'ami summa salatullahi ma'salami alan nabiyil mustafa tihami wa alihi bihil kirami wa ba'du fas-sawmu li al-khamsi wajibun alal insani wa innama yajibu bismillahirrahmanirrahim syahadana biru yakin nirani wa biwujudi sawmi khamsun yakmulu islamu guru wa ma'lu wa amma'idin wa libasin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu tawis kabehane puji. Alhamdu tawis kabehane puji lillahi iku namung kagungane Allah. Alal in'ami ngatasé olehe paring nikmat sapa Gusti Allah. Ing ngatasé olehe paring nikmate. Summa sholatullahi ma'salami. Summa sholatullahi mongko nuli utawi sholawate Gusti Allah, rahmat takzime Gusti Allah. Mak salami, asale ma'a tapi disukun krana darurat syair ya. Mak salami sartane salam. Alan nabi iku mugi tetep ing ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Mustafa nabi pilihan. At-tihami kang bangsa Tihamah wa alihi lan mugi tetep ing ngatasé keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi al-kirami kang padha mulya-mulya al-kirami kang padha mulya-mulya. Nah, terus beliau memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim kelewat ya. Bismillahirrahmanirrahim dengan Bismillahirrahmanirrahim dengan basmalah, kemudian mulai dengan hamdalah, sholawat salam yang atasnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, keluarga dan sahabat. Nah, niki kebiasaan para ulama dalam menulis kitab. Niki biasanya lumrahe dikawiti dengan Bismillah, hamdalah, sholawat salam. Niku ngoten. Nah, niki termasuk beliau niki. Nah, maksudnya napa hamdalah niku nggih muji ning Gusti Allah bahwa semua pujian niku hanya milik Allah Subhanahu wa taala.
Maksudnya pripun? Maksudnya kula sampean iki menika antar satu dengan yang lain saling memuji nggih, utawa sampean dipuji utawa sampean muji wong liya. Ya niku hakikate kabeh niku muji ning Gusti Allah. Kenapa? Ranten sing sampean puji utawa sing dipuji ya niku adalah ciptaane Gusti Allah. Ya. Padha karo ana wong ya disuguhi kopi terus baru enake kopine ya iki hakikate iki yo muji sapa sing gawe kopi iku mau nggih mboten. Ana wong disuguhi makanan dimasakno enake pol masakane iki yo hakikate muji sapa sing masak ya iku gawe gampang kemawon. Dados perumpamaane kados ngoten. Iki kabeh pujian niki hanya milik Allah Subhanahu wa taala alal inami atas segala kenikmatan sing diparingi ambekan Gusti Allah. Kita semua niki dikai kenikmatan yang ndak ada habisnya. Nggih. Kenikmatan ya mulai sangka sampean lahir ora dadi jin, ora dadi napa jenenge kewan tapi dadekno manusa niki kenikmatan yang lain. Sampean lahir awake lengkap ya iki kenikmatan sing liyane mripate masih beroperasi sampai sekarang masih bisa digunakan iki yo nikmat wes nikmate gak ono hitungane lah nggih ndak ada hitungane nikmate Gusti Allah niku kagem kita maka ya hendaknya kita selalu bersyukur ya jadi nek dibandingno nikmate Gusti Allah daripada napa sing misal kadang kita dikei lara sing lara iku trimo iku tok sing liyane iku waras kabeh ngono iki kadang ora iso bersyukur nggih sing lara untune ya Allah kan ora iso bersyukur padahal sing lara untune tok liyane ya waras kabeh nggih ya isih ambekan jadi kadang ngoten kadang ya napa dicabut nikmate sithik tok niku lali kabeh ambek nikmat-nikmat liyane padahal yo nikmate sing akeh. Lah niku ampun sampe ngoten. Dadi kudu disyukuri kabeh. Terus summa sholatullahi ma'salami kemudian sholawat sangga Gusti Allah, rahmat ta'zim ya kasih sayang sangga Gusti Allah dan keselamatan sangga Gusti Allah semoga tercurahkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yang mana beliau an-nabiyul mustafa nabi sing terpilih nggih terpilih dari pilihan niku mau dari pilihan dari pilihan jadi nyaring niku sangat luar biasa saringane ketat banget akhirnya keluar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh makhluk nggih niku sing diantara pilihane kabeh makhluk iki manusa diantara pilihane engko ana napa jenenge Bani Nabi Ibrahim engko dipilih meneh engko ana Bani Quraisy dipilih meneh wah sampai metu Kanjeng Nabi Muhammad SAW iki pilihan dari pilihan weh At-Tihami sing bangsa Tihamah niku nama daerah ya yang ndelok mien Mekah dan sekitarnya niku diarani Tihamah nggih terus Kanjeng Nabi niki nisbatnya kepada At-Tihami sing bangsa Tihamah nama daerah wa alihi wa sahbihi dan juga semoga tercerahkan untuk keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sholawat salam niku wau juga semoga tercurahkan untuk keluargane Kanjeng Nabi. Sapa keluargane Kanjeng Nabi? Fi maqamid doa nek masalah donga dan sholawat niki termasuk donga nggih. Sholawat niki termasuk donga. Sapa keluargane Kanjeng Nabi yaiku kullu muslimin walau kana asian. Ya, kabeh wong muslim senajan ahli maksiat niki masuk ning kene. Nggih. Ya termasuk masuk ning keluargane Kanjeng Nabi. Tapi iki fi maqamid doa ning panggonan donga. Tapi nek ing panggonan fikih ya keluargane Kanjeng Nabi sapa yaiku Bani Hasyim Bani Al-Muttalib nggih. Ya anak turune Sayyid Hasyim anak turune Sayyid Abdul Muttalib
Jadi ning kene iki kula sampean yo masuk dungane niki wa alihi ya keluargane Kanjeng Nabi. Soalnya kita semua niki muslim alhamdulillah. Wa sahbi sahabate Kanjeng Nabi. Ya sapa sahabate Kanjeng Nabi ku? Sahabat niku definisi sahabat sinten? Tiyang ingkang nate manggihi Kanjeng Nabi tur iman maring Kanjeng Nabi. Ya kepanggih ya semasa be Kanjeng Nabi kepanggih kali Kanjeng Nabi tur iman. Nah nate kepanggih pas zamane Kanjeng Nabi sugeng tapi dalam keadaan kafir, terus badhe niku pas Kanjeng Nabi sedo lagi masuk Islam, maka niki tidak disebut sahabat tapi engko disebut napa tabiin. Ya tabiin niku sinten wong sing menangi sahabat al-kirami sing mulya-mulya, keluarga sahabat sing mulya-mulya atau sahabat sing mulya-mulya. Wa ba'du fas-shaumu minal arkani al-khamsi wajibun 'alal insani. Wa ba'du mongko anapun sabadane kang tinutur. Fas-shaumu mongko utawi ya mongko utawi poso minal arkani iku setengah saking pira-pira rukun al-khamsi kang 5. Maksudnya rukun Islam sing 5. Ya. Wajibun utawi poso wajibun iku perkara kang wajib alal insani ing atase menungso. Ya ing atase menungso. Dados nggih setelah bismillah hamdalah sholawat salam beliau masuk ning inti kitab iku napa bahwa puasa di bulan Ramadan niku termasuk rukun Islam sing jumlahe wonten 5. Napa mawon rukun Islam sing 5? Sing pertama syahadat. Terus syahadat iku napa maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iku syahadat ya. Terus yang nomor loro salat 5 waktu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Terus yang nomor 3 napa? Puasa. Nggih, napa? Puasa. Ya. Puasa di bulan Ramadan. Ya, terus nomor 4 zakat. Zakat ngetokno bondo. Nggih. Terus yang nomor 5 haji bagi yang mampu. Iku kados ngoten. Lah niki poso niki termasuk rukun Islam sing jumlahe wonten 5 niku wau. Maka rukun niku apa? Rukun niku nggih, rukun niku artine kaya cagak-cagak. Nggih. Ngertos cagak? Omah niki nek cagake ya ana cagak intine kok misal ora apa jenenge ora jejeg temenan utawa ora di ana rukune iku ora ana sing kelewat, maka omah iki ora sempurna dadine iku. Ya kadang ya malah ambruk. Nah, niki ngoten seakan-akan nggih Islam niku kaya bangunan. Seakan-akan apa Islam kaya bangunan yang butuh ya cagak-cagake iku mau. Ya, cagake napa? Cagake iku mau ya 5 niku wau. Nah, maka jangan sampai ada salah satu dari perkara-perkara 5 niku sing boten dilampahi. Ya, nek ana sing gak dilampahi, omahe cacat. Nggih, utawa omahe napa jenenge ya malah ambruk, malah iso-iso. Niku kados ngoten ya. Sebagaimana omah kok cagake gak lengkap ya iso-iso ambruk waktu-waktu nggih. Ya. Jadi poso niki penting banget, nggih. Nah, poso niki ya iki ibadah antarane sampean ambek Gusti Allah. Nggih. Artine ya janjane pomone kok nipu sesama manusia ya iso gampang.
Tapi poso niki ngibadah antarane sampean ambek Gusti Allah. Dan Gusti Allah niki wa ana ajzi bi. Ya, Gusti Allah sing bales dhewe. Ya, sing bales Gusti Allah, sing ngai ganjaran Gusti Allah ya mesti akeh. Wajibun alal insani. Jadi poso niki hukumnya poso Ramadan hukumnya wajib bagi manusia. Ya, apakah kabeh manusia? Ya ndak. Nanti ono syarat wajib poso engko ono. Nggih, tidak semua manusia iku wajib. Cah cilik apakah wajib poso? Ya mboten. Nggih, meskipun kadang ono wong sing spesial, calon orang hebat di masa depan ya niku kawit cilik pas wayahe bulan Ramadan, siang bulan Ramadan melok ora mangan padahal cilik bayi. Nah, contohnya sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ya, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku calon orang luar biasa di masa depan. Niku pas cilikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pas wayah siang-siang bulan Ramadan niku dimii mboten purun, dikei makan mboten purun. Melok poso. Melok poso niku Syekh Abdul Qadir. Nah, wong-wong zaman sakniki wis tuwek ae. Nah, kadang poso ora gelem. Nah, ya padahal ya kuat. Ya wis gede kuat poso ora gelem. Syekh Abdul Qadir cilikane nggih dipeksa mangan ora gelem. Nggih, mboten purun. Soalnya pun nderek poso. Niku diantara tanda-tanda keistimewaan beliau sejak kecil nggih. Terus jadi wajib alal insani, wajib bagi manusia. Apakah semua manusia? Mboten. Ya nanti ada syarat wajib poso. Kok misal syarat wajib poso niki bisa terpenuhi maka ya wajib. Nek gak terpenuhi maka ya mboten wajib. Wa innama yajibu bistikmali sya'bana aw ru'yatil hilali. Wa innama yajibu angin pestine wajib apa poso. Poso Ramadan bistikmali kelawan ya nyempurnaaken nyempurnaaken sya'ab bistikmali sya'ban selanjutnya. Wa innama yajibu lan nanging pestine wajib apa poso bistikmali sya'bana kelawan nyempurnaaken bulan Sya'ban. Au bi ru'yatil hilali utawa kelawan ningali hilal. Ya, hilal niku napa? Bulan sabit niku lho hilal. Bulan di awal ya napa jenenge di awal-awal masuk bulan nggih. Ya, bulan sing nang langit iku di awal-awal masuk bulan pergantian bulan. Ya. Jadi posone bulan Ramadan, puasa bulan Ramadan niki wajib ya. Dengan apa wajib iku? Ya, dikatakan wajib kapan? Nek wis istikmalu Sya'ban. Istikmalu Sya'ban niku napa? Nyempurnaaken bulan Sya'ban. Artinya ngeten, bulan Hijriyah niku rungono saderenge. Jadi bulan Hijriyah niku antara 29 rampian 30. Jumlahe iki lho. Jumlah harine antara 29 utawa 30. Nah, bulan Masehi, bulan tahun umum ya, bulan tahun umum iku nek mboten 29, nek mboten apa jenenge 31 utawa Februari ya pira 28 Februari pira 28 utawa 29 ya 4 tahun sekali 29 iku nek bulan Masehi. Tapi nek bulan Hijriyah pinten antara pinten wau berapa hari? 29 hari sampai berapa? 30 hari. Lah wajib poso bulan Ramadan iku dengan salah satu dari dua perkara niki. Sing pertama napa? Sempurnane bulan Sya'ban. Artinya pripun? Nek bulan Sya'ban kok wis njipuk 30 dina, artinya hari berikutnya nggih niku adalah sampun napa masuk 1 Ramadan. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Nah, iku jenenge istikmal. Nggih, istikmal atau nyempurnakno bulan Sya'ban.
utawa au bi ru'yatil hilal utawa dengan ningali hilal. Ya, ningali hilal maksudnya ningali hilal iku napa? Hilal ngerti hilal, bulan sabit, bulan sing mak celirit sithik tok iku lho. Ya. Jadi napa jenenge bulan ning ngoten. Engko nek ning pertengahan bulan Hijriah tanggal 14 atau malam 15 ya sekitar semonten ya iku bulan niku bulan bunder ser. Bunder ser. Malam 15-an, malam 15 atau malam 14 iku bunder ser. Terus badhe niku ya engko kacek sithik sampai akhir bulan engko napa jenenge bulane iku wis ilang. Nah, bulane wis ilang ora ketok. Lah engko nandakno awal bulan ya iku mulai ketok meneh sithik. Ya, mulai ketok meneh sithik iku jenenge napa hilal. Hilal iku napa utawa bulan apa mau bulan sabit. Ngerti ya bulan sabit ya. Selirit iku. Ya, lah niki nggih napa jenenge ada dengan dua cara iku mau. Nyempurnakno bulan Syaban dadi 30 dina berarti hari berikutnya niku dadi Ramadan. Utawa ru'yatul hilal, ningali hilal. Nggih, ningali hilal pada malam ya antara malam 30 Syaban niku lho. Malam 30 Syaban niku kan ana kemungkinan ya iki 30 Syaban, ana kemungkinan iki siji Ramadan. Mulakno nggih nanti itu ada ru'yatul hilal. Ru'yatul hilal iku delok berusaha delok. Jadi 29 napa jenenge Syaban sampun badha malam 30 iki ana kemungkinan 30 Syaban, ana kemungkinan 1 Ramadan. Nggih, ana kemungkinan 30 Syaban, ana kemungkinan apa 1 Ramadan. Lah iku engko sore. Nggih, sore-sorene iku ketika wis menjelang maghrib, nggih niku iku wong-wong wis sing terutama sing ahli astronomi, ahli falak niku wis do ndelok nginceng ning langit. Ya wis ada ilmunya sendirilah kira-kira iki bulane muncule ning arah endi sing derajat pira ya. Iku wis ana ilmune niku. Engko didelok. Kok ana sing ketok engko dilaporno ning pemerintah ngesahno tek. Ya, iki wis masuk 1 Ramadan. Kok kabeh gak ketok? Ya, kok kabeh gak ketok, maka bagaimana? Ya, nanti ya dihukumi bahwa karena hilal tidak terlihat, maka ya napa iki berarti malam itu adalah malam 30 Syaban Ramadan hari berikutnya. Paham? Nah, contohnya iki besok niki rungokno, besok niki iki kan antara malam Rebu sampai malam Kamis. Nggih, antara malam Rebu masuk 1 Ramadan niku lho. Antara malam Rebu utawa malam Kamis. Ya, antara malam Rebu utawa malam Kamis. Terus mumpung malam Rebu niku nggih, malam Rebu ya menjelang maghrib nggih. Niku orang-orang sing ahli falak niku sudah napa nggih ana tempate dhewe-dhewe niku ya napa jenenge niliki ning langit sing ana bagian tersendiri nggih ana arah sing tersendiri do delok. Ya kadang ning pinggir pantai, kadang ning tempat ya tek niliki kadang ning tempat sing dhuwur banget supaya mboten wonten adang-adangan mbuh pohon, mbuh napa. Nggih, engko didelok. Dadi malam Rebu niku do ndelok. Ya. Engko kok misal hilale wis ketok pada malam Rebu, ya. Kok hilale wis ketok pada malam Rebu, terus bareng engko dilaporno ning pemerintah ya engko nyumpah barang sing delok iku mau, terus pemerintah ngesahno, maka mulai 1 Ramadan tanggal pinten? Ya mulai 1 Ramadan yaitu pada hari Rabu. Kok misal Rabu iku mau mboten ketinggal kabeh. Nggih. Malam Rabu nggih, berarti hari Selasa, malam Rabu nggih. Menjelang malam Rabu niku kok do gak ketok kabeh.
engko berarti istiqmal utawa nyempurnakno bulan Sya'ban dadi 30 dina. Ya, berarti pada malam Rebu niku dianggap masih 30 Sya'ban. Engko 1 Ramadan ini adalah hari malam atau mulai malam Kamis. Paham mboten? Nah, niku ngoten ya. Aku napa jenenge nak santri kudu ngerti prosesnya piye. Nah, wong awam wong biasa ya tinggal nunggu pemerintah. Nggih. Ya, kita iki besok ke depan iki iso digawe cekelan sampean pokoke apa jenenge awal Ramadan utawa awal Syawal wis nunggu pemerintah wae. Ya, nunggu pemerintah ya melok dina misal kok dina Rebo ya melok Rebo, melok Kamis ya melok Kamis. Ya, wis melok pemerintah, ikut pemerintah. Niku ngoten. Ya, gak usah melok sing macem-macem iku ana sing disiki kacek sedina utawa disiki kacek 2 dina, kadang ngono ya organisasi sing disiki kacek 2 dina, sing liyane isih poso ya iku wis bodho. Sesuke poso meneh iki wis bodho. Wah, kacek 2 dina wae ku nemen iku aja sampe melok-melok kaya ngono kuwi. Nggih, kados ngoten. Wali wujubis shaumi khamsun yakmulu islamuhu bulughuhu wal aqlu wa an mahidin wa nifasin qad tahar wa kaunuhu ala siyami qad qadar. Wali wujubis shaumi lan iku tetep keduwe wajibe poso. Iki bahas syarat wajibe poso ya. Iki bahas napa syarat wajibe poso. Artine napa? Artine nek perkara 5 niki kok kumpul ya sudah terpenuhi semua maka wajib poso. Kok ana salah siji gak terpenuhi maka nggih mboten wajib poso ya. Wali wujubi shaumi lan iku tetep keduwe wajibe poso khamsun utawi 5 perkara ya. Yakmulu kang dadi sempurna apa poso iku mau islamuhu rupane siji islame wong ya, wa bulughuhu lan balike wong wal aqlu lan akale wong berakal wa an mahidin wa nifasin qatohar gitu qatohara ngono ya an mahidin wa nifasin wa an mahidin lan saking haid wa nifasin lan nifas qatohara temen suci sapa wong qatohara temen suci sapa wong wa kaunuhu lan anane wong ala siyami ing atase poso qadara iku temen mampu ya sapa wong. Dadi ngeten iki syarat wajib poso niku ana 5. Artinya kok misal ada satu yang tidak terpenuhi maka nggih mboten wajib poso ya. Ya napa siji Islam nggih siji napa Islam nggih wong sing non muslim maka apakah wajib poso? Mboten wajib poso kecuali nek wong niku naudzubillah murtad non muslime gara-gara murtad asline tahu masuk Islam terus badhe niku murtad naudzubillah keluar dari agama Islam maka wong iki meskipun non muslim akan tetapi karena dulu pernah Islam yo kita tetep wajib poso. Paham mboten? Nah terus ya sing dimaksud ning kene iki wong non muslim ora wajib poso iku nek non muslime niku mulai dari awal, mulai dari lahir ya. Artinya ya ora tahu masuk Islam sama sekali. Ya, nah tahu masuk Islam ya maka dia tetap wajib poso. Wong kafir wajib poso pripun, Pak? Ya carane yo masuk Islam sih, nggih. Carane napa masuk Islam dhisik. Ya bagaimana kaya salat yo ngoten. Nggih. Salat niku syarat wajibe niku diantaranya adalah Islam. Artinya napa wong kok ora Islam ya ora wajib salat
Ya, maksudnya pripun? Ora Islam sangka awal, sangka. Nah, misal wis tahu, nggih, wis tahu masuk Islam terus bariku murtad, naudzubillah, maka wong ki ya tetep wajib salat. Ya, salat utawa poso sing ditinggalno nalikane murtad iku mau, maka wong iki wajib nglakoni ya, dan besok kok masuk Islam meneh, maka wong iki ya wajib napa mengqadha sing ditinggalno. Siji Islam, terus sing nomor loro balik. Napa balik? Ya, balik niku ya napa jenenge keluar mani bagi laki-laki dan perempuan, kemudian napa meneh wong sing wis haid bagi perempuan sing umur 9 tahun, kemudian napa mencapai 15 tahun, umur 15 tahun bagi laki-laki dan perempuan. Ya, nah wis balik maka ya wis wajib poso. Kok durung balik? Maka apakah wajib poso? Mboten wajib poso. Meskipun engko nek ana bocah wis mulai tamyiz, wis mulai iso bedakno, nggih, wis mulai rada gedhe, iki ya wong tuane wajib nglatih untuk latihan apa jenenge harus ngelatih bocah niki supaya latihan poso. Ya, jadi napa jenenge isih cilik is poso pol duhur misalkan. Jadi istilah poso beduk niku ya kanggo nglatih cah cilik niku ya ora ana ning syariat jenenge poso beduk ora ana ya. Untuk poso asar ya ora ana. Poso ya full nggih. Full pol maghrib niku istilah poso yang ngono kuwi. Nah, poso beduk, poso asar, utawa poso sapi bar mangan du sapi, iku istilah-istilah bocah cilik iku. Nggih, nah, iku cara nglatih ngono kuwi. Jadi kok ora iso full sedina full, nah, maka ya wis pol beduk, pol duhur, nggih. Duhur mangan kok lanjutno meneh posone. Nah, iku gawe nglatih. Nggih. Nah, engko nek wis iso yo wis poso full ya. Jadi ya sebagai orang tua atau sebagai wali niku harus ngelatih napa jenenge bocah niku wau meskipun durung balik ya dilatih ben supaya napa supaya kulino nggih. Terus wal aklu berakal. Wal aklu berakal. Nek mboten berakal ya mboten wajib napa nek mboten berakal nggih mboten wajib poso nggih. Nggih suatu ketika nggih wonten tiyang nggih nate mondok terus napa jenenge ngertos hukum-hukum kados ngeten bahwa wong sing gak berakal niku ora wajib poso. Nah wong iki lagian umat napa ya ketutup akale, lagi umat ketutup akale. Akhire mara teng kula, endi sogatane pas lagi siang-siang Ramadan niku. Endi sogatane? Lho iki kan bulan Ramadan. Ramadan niku kan kanggo wong sing berakal, wajib poso ya berakal. Aku kan gak berakal, ora wajib poso. Akhire tak suguhi diombe temenan. Niku wonten sing ngoten. Ya. Jadi wong sing gak berakal nggih mboten wajib napa? Mboten wajib puasa. Ya, nah sampean pengen gak poso muka edano. Ya, engko edan sampean ora wajib poso. Ya, an mahidin wa nifasin qatohar. Syarat wajib poso yang berikutnya adalah napa? Suci sangka haid, suci sangka nifas. Ya, kapan ana wong wedok kok haid atau nifas, maka wong iki mboten nangsal poso. Bukan hanya tidak wajib ya, nah tidak wajib niku ya ana kemungkinan haram, ana kemungkinan oleh-oleh wae. Ya. Terus ya kapan ana wong kok suci sangka haid sangka nifas dan perkara-perkara liya niki wis terpenuhi, maka ya wajib poso. Kapan ana wedok kok haid utawa nifas, maka dia tidak boleh puasa, nggih. Tidak boleh napa puasa, haram nglakoni poso. Mboten angsal. Niku kados ngoten. Ya. Lah nek kok misal napa sing kancane ya
do poso utawa dulure do poso ya wong sing haid wong nifas ya aja ngetokno mangane sing liyane kudu ngweleh ngorong sampean sing pas lagi haid langsung ngombe es teh suweger ning ngarepe wong iki. Ya aja kaya ngono kuwi juga ya wis ngempet-ngempet sampe ngempet-ngempet. Yes. Ya. Jadi nak pengen husnudzon ya, nak pengen selalu husnudzon ning wong liya, kadang awan-awan bulan poso ya ndelokno warung ditutupi. Tapi nak dingeti kok ngisor kok ana sikil-sikile iki. Iki mungkin durung balik. Iki husnudzon ngono. Utawa mungkin edan. Iki mbok suudon mbok husnudzon gak arti ya. Ya. Utawa mungkin wonge head iki mungkin. Mungkin wong iki head. Head tapi kok iki wong lanang. Iku. Ya sembah iku wong-wong iku. Iki termasuk perkara sing nggih ya yang perlu disesali dan perlu apa jenenge ya diingkari terus ning ati kudu ngingkari koyo ngoten. Yaiku warung di siang hari do buka. Nggih, iku ya terus bariku wong do mangan ning kono. Iki aja sampe napa jenenge sampean nglewat terus badan iku ana warung sing kaya ngono kuwi gak ngingkari ning ati aja sampe kudu ngingkari sampean. Ya Allah kula boten ridho njenengan dimaksiati di siang-siang bulan Ramadan kados ngeten. Nggih. Kula boten ridho ya Allah. Lan apa meneh misal sampean iso napa jenenge ngilangi kemungkaran niku ya nek iso ya dilangi. Namun ora iso utawa misalkan apa ngilangi kemungkaran itu tapi muncul kemungkaran yang lain ya aja langsung mbok grebek wong-wong sing ora poso iku mau tapi kabar iku langsung geger geden ya aja kaya ngono kuwi. Wis minimal apa ngingkari ning ati. Nggih, minimal apa ngingkari ning ati. Dan fenomena kaya ngene iki, pemandangan kaya ngene iki beberapa tahun yang lalu enggak dijumpai. Ya. Bahkan saiki niku sono sing terang-terangan naudzubillah. Nah do biyen niku wong buka napa jenenge warung niku siang hari bulan Ramadan niku isih do isin-isin. Ya, masih do isin-isin. Saiki kadang iso ana sing langsung buka terang-terangan. Ya. Niku perlu perkara sing diingkari lah kaya ngoten niku. Ya. Terus wa kaunuhu ala siyami qad qadar. Nah, syarat yang berikutnya adalah napa? Syarat berikutnya adalah mampu puasa. Nek gak mampu ya ora wajib. Ya, contohnya ana wong lara gak mampu puasa ya gak wajib. Nggih. Tapi besok ya diqadha nek wis mampu. Terus ada syarat berikutnya yaiku napa mukim. Ya, syarat berikutnya napa? Mukim. Kebalikan daripada musafir. Wong sing musafir niku apakah wajib poso? Mboten. Nggih, sing musafir bepergian ya yang minimal 84 atau 85 km ya dan keluar dari daerahnya niku sebelum fajar, maka kok ngeten iki wong sing musafir kok ngene iki mboten wajib poso ya, mboten wajib poso. Lah kanggo wong sing mukim kaya wajib poso. Lah iku mau 5 perkara niku wau, tambah perkara terakhir adalah mukim ya, niku adalah syarat wajib poso. Kapan tidak ada yang tidak terpenuhi maka nggih mboten wajib poso. Kapan wis terpenuhi kabeh maka nggih wajib poso. Nggih. Kata Rasulullah Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.